Glondongan mawon boten napa-napa boten usah dikeblok nggih. Kados ibune suwun geblok riyin iki teng wingking. Keluarga persiapan ya, nanti dari Blora sekaligus foto sekaligus ngasih ponjen nggih. Monggo dari Blora persiapan. Terus nanti kalau dari Blora sudah ngasih semua, nanti dari si kasur nggih. Nggih mirsani kamera Bu, Pak. Nggih mepet malih. Ibu mepet teng penganten nggih. Nggih. Mirsani kamera foto nggih. Anakku lanang anakku wadon niki tak pawiti, muga-muga lumbungmu kebak terus ora tau kekurangan sandang pangan. Nggih, matur nuwun. Monggo Bapak Ibu mandhap riyin mboten napa. Dari Blora, silahkan dari Blora. Sekaligus foto barangkali biar nggak naik turun. Dari Blora, monggo Blora. Nggih, nggih pun Pak, langsung handap mawon angger setunggal-setunggal nggih. Fotonya nanti aja wis ya. Langsung mawon. Nggih, monggo. Ngapunten medale sampun kados rokok nggih. Cut seler engko kesuwen ya. Iya. Mohakang. Nggih. Langsung aja bersama-sama berduyun-duyun boleh. Iya. Jangan seperti rokok ini satu batang nanti kelamaan nggih. Monggo. Fotonya nanti aja wis Bu, nggih turun dulu aja biar cepet nggih. Monggo ngasih turun dulu nggih. Alir banyu mili kadya selo blekiti. Anggenya sana kadang wandono paring pawitan kaya dene semut kang lumaku sak dhuwuring waktu. Kan itu belum di situ. Keluarga saking si kasur monggo si kasur nggih. Keluarga Blora sampun sedaya kantin keluarga si kasur monggo. Mangke menawi keluarga si kasur sampun keluarga si bantal nggih. Monggo lengkap nggih. Nggih, si guling nggih wonten komplit mriki Pemalang nggih. Monggo Kang Dereng dipersilahkan. Sudah semua? Sudah. Tim DPR, tim dapur, Bon. Ampun, Gimbon, menawi sampun sedaya niki di kagem rebutan riyin mawon boten menapa. Nggih. Niki nyun sewu kula nyuwun izin hiburan garing riyin mawon supados boten buru-buru nggih, mangke supados fotone ayem ngaten niki pun rampung sedaya. Mas Ramadan ya. Ini ngalah aja Mas ya. Rebutan uang dengan wanita nggak akan pernah menang. Iya, oke. Hitungan ketiga direbut bareng-bareng, tunjukkan kamera. 1, 2, 2,5 Mbak, sabar Mbak. Ya, pokoknya duit ya wong wadon. Iya, 1, 2, 3. Nah, terus Mas. Iya, sing akeh Mas, sing akeh. Iya, tunjukkan ke kamera. Malah jika terong lembar tok. Iya, tunjukkan ke kamera. Alah, jan abang-abang kon ngalah ya jika terong lembar ngarah buat tuku rokok ya.
Oke, alhamdulillah iki pawitan saking keluarga. Mugi-mugi dados pawitan ingkang berkah barokah saged kagem sangung ibadah. Lan ugi mangke mugia tansah pinaringan putra putri wayah ingkang soleh solehah. Reng, ayo siap-siap paring